Karnedi. Kok iso mlayu? Kok delujur? Kancane joget ta iso malah pekungkang pekungkung. Kok delujur tok? Lah ya tau iso delujur tok. Bingung sajake Jolino kae. Bingung. Bar kudanan terus mengkeret. Lu kok iso diwok dingklik barang. Tukang cukur ta, Jo? Alat apa? Yo, sekarang ya, gue nah. Malah bingungi dewe tau Jo. Alat apa? Lu kira buka usaha apa piye kok golek alat? Wong kok malah bingungi ngono tau Jo Leno ki. Arep buka usaha apa nulo jane kakean iki. Kok iso uyung. Aku bandar utuk apa ya, Jo? Iki kowe dilihat utuk cita. Dilihat utuk. Utuk aja nukang. Ngapain tutuke, Mas? Enggak usah boleh. Nah, ini kan cocok pisan. Lah arep dadi apa? Kok iso nganggo ya apa, Jo? Tutuk barang. Dadene Antarjo. Wis ada po Antarjo arep nyapa iki? Iki iki arep ngopo dadi Antarjo? Ono kesan. Antarjo kae gatot kocok. Wah. Dadi gatot kocok aku. Wah, kire kae wayangan ngono ta arep. Iya to. Aku Antarjo. Antarjo kuwi gatot kocok. Nggih. Sejo kuwatir niku dadine beres. Ono ya? Prahmen to. Prahmen. Yo wis manut kowe aku. Lah aku kok kene ya. Serepek 6 iki. Serepek 6. Kuwi gonjang-ganjing langit kelap-kelap kantor. Kuwi ngopo? Lah jare bumi gonjang-ganjing. Ya wis. Kuwi gonjang-ganjing langit kelap-kelap kantor dari kencange ngare. Risang mawekan. Ora aku pisan to, tak sembur jero terus aku lu. Kocap kacar itu kaya mantu. Aku sing ngopeh kan kowe. Raden kan kanca lagi ngaglah ana sang tengah dalan. Kapage kalian satu kali satu saking. Sama mendi dah. Sorote pandam sumono apalku cakil ngono kae sabetan ngono lho kae aku kira dadi cakil iki lali kok dadi kaya Antarjo apik baleni ditakil aja Mas ngomene ngene Antarjo kowe iki cakil. Dokter.
banyuku mambang. Ku ucap kata rinto sampun para jaga lan raden Dian Kanca. Ku lagi ku panggil dalange leren layang nemuan dewe-dewe. Ora iki critane Gatot Kaca karo Antareja ki ngopo? Apa? Oh lah ngono kronologine dia kandhani. Ora diomongi blas iso kono mangan dhewe-dhewe kon dadu kok piye jane. Wah. Ra ketok lucu. Lepuro mas. Lepuro. Lebok no toh. Leburong. Si toh. Wes, wes kerungu. Wes. Wes. Kono diterus ke kono. Ono satrio ngaglah nonton andalan sopo jeneng bu kwe. Jolewo. Kadung ape-ape asa. Oh iya. Ono satrio ngaglah ono teng andalan sopo jeneng bu kwe. Rejo. Antarejo. Alah podo ya. Ya. Antarejo. Sopo? Antareja. Antareja. Kok kowe ngaglah ana tengah dalan ngalangi dalanku, kowe arep menyang ndi? Lho, sak senengku. Tak kok utang aku kok iso sak karepku. Lah kok tak kok, lah kok ngene ndi kok karepku to, Jo? Critane rungokno. Lho, golekne pake. Aku rene goleki babiku. Nek kowe goleki babemu sapa arane? Sapa werku piye? Sapa, Jo? Werkudara. Heeh, Werkudara. Kaya werku pisik, ber aku goleki babeku. Sapa? Sing aran Werkudara. Huh. Ora iso. Kuwi mono ebesku. Abahku ya. Beh. Ayahku. Father. Father me. Kowe melek kuwi bapakku. Ora iso. Iki dadi gara-gara. Sik. Werkudara bapakmu. Oh, ya wis aku tak golek bapak liya. Weh. Critane ra ngono. Lha iki Werkudara bapak iki kok terus moyo-moyoan terus gelut. Kok iso golek bapak dhewe. Kuasa. Lah timbane royokan kok. Sopo? Werkudara. Sopo? Werkudara. Sopo? Werkudara. Eh sopo? Wong iki ki takon Gatot Kaca. Takon kok mripate arep ucul. Piye kudu? Medan-medeni. Oh, Gatot Kaca ki gagah ya. Ya. Yen pancen Gatot Kaca Gatot Kaca Werkudara bapakmu, ayo tutuhno kasektenmu. Turuk, turuk, turuk ketoprak apa piye tutuk iki? Iki maksud e ki ya serapa kenem lho, ro lumo. Enek dalange. Nah, yo kuwi yo. Kowe ngaku Werkudara bapakmu, oh lakon tak tegas janggamu. Mati. Wah. Oh, ambles bumi. Loh. Oh. Jebul kowe kuwi ora lanang Antareja. Wong lanang kok ambles bumi. Ayo. Yen pancen kowe sekti. Dedula kowe. Apa Antareja? Ngono kok ngaku anak Werkudara. Thank you.
sih toh kasektene Antarejo ke apa toh kek? Eh? Upas kok sak gayung dhewe. Terane kancane. Lah iki. Wo, lah iki tekmu isih ngemut no mulo ra muni. Apa iya? Heeh. Dali. Cek. Cek ngono. Cek. Ora gelem. Gelem no. Wis loro. Uripe angel Ram. Nek ora anu ulunen wae. Dipangan. Nek apa ora kancamu wis kembloh iki lho. Wis. Wis urip pisan. Wis. Wis. Wah bar senam po cil. Wah ya lho, wah senam ki Mang. Wong kancane gawean bareng. Karep aku ki senam iki ben awakku fitness lho, arep oleh tanggapan aku oleh calak. Eleh tanggapan kondi urung-urung ini entuk tanggapan. Wis ya. Alah, ra mungkin. Wis. Alah paling rong dino engkas lho dibatalne. Kok. Alah. Kok apal men kuwi, kok apal men dak dibatalke. Lho, ambuk wani sumpah kiting Jolena, mesti ra. Ora sudi. Lho kok Jolena dikiting-kitinge. Lho rek batal-batal wis. Ora ngono saiki. Tanggapan wayang tenan. Iki beda, iki wayang wong mesti oleh iki. Oh, ngono. Ya wis kono di nganu. Kurang dapukan. Dapukan apa? Kurang dapukan. Kurang dapukan. Dadi Gatut Kaca. Lho. Lah ya jauh lewat diceluk kok dadi Gatut Kaca ta? Anu gadok dhe'e tanggapan ning tanggapan iki. Eh? Tanggapan ning diwong. Dhe'e tanggapan ning Klaten daerah Mbaben. Lho ngono. Ning Mbaben iki lho. Sik to. Kowe tumon Klaten kok Mbaben iki ngendi? Aneng. Wo aneh. Ya wis kono nganu digolek-goleke kono. Kowe Gatut Kacane. Sapa? Kowe dadi Gatut Kaca. Wah aku ora iso joget kok dadi Gatut Kaca. Mah. Gelem mah. Wegah kok. Iso kowe iki. Wo lah cah iki kok malah maksa wong kene ora iso apa-apa kok. Iso. Wo lah tak totok engko. Wis to dadi Gatut Kaca anggere wis. Lho, wis ngene iki engko kan dadi Gatut Kaca miber. Ini. Miber untuk musuwek ngono. Lah piye? Kulo kene Gatut Kaca nendang. Kowe Gatut Kaca. Tak sawang iki bodimu pas kowe. Pas. Ngeleh ngentul kowe. Lho ora kuwi. Eh, bodi kok ngene kok Gatut Kaca. Kowe Gatut Kaca pas. Kokol kok. Aduh kocok ora kelemon ora kekurut. Heeh. Ya sampeyan iki. Lah jogete piye? Jogete piye? Sabetan. Dhuwure sabetan. Sabetan. Karo kocok iki wong sekti. Otot kawat balung besi keringete obat nyamuk. Lho masa keringete obat nyamuk? Sik to. Keringet kok obat nyamuk. Duh. Wong sekti mandraguna. Bayarane gedhe apa ora? Oh, beres. Aja kuwatir. Tenan. Iki ku lek latihan tok, enek uang makane. Oh ngono, ya wis ya. Uang makan barang. Aku Gatut Kaca. Lah terus karo Antarejo iki. Oh, kono Antarejo. Oh iya. Antarejo iki sing ambles bumi kae ya? Ah, ambles bumi nyembur upas. Bahaya iki nek metu upase. Ora, ora. Upase iki lagi ora mandi iki dina. Tenan to? Ora. Ditane kono kuwi. Ambles bumi tok iki. Oh iya. Sak pira? Eh, Jo. Aku metune kapan? Ya iki aku wis bar suluk lagi muni gamelane lagi aku metu. Oh, wis suluk kono muni aku metu. Bumi konjang kanjeng langit klop-klokot ton lir kinjang ngalis. Risang mawe gendrung sabarang katulur. Bukir moyak ma. Dah, ini tak lono. Mangapa tak nganu obat? Kayak batu itu matamu. Loh, kena ora watuk no lho. Ora watuk piye tambah teko nyawa pinggat kene. Lha iki ki bar tak cas lho, kowe iki kok opo wae dikai batu. Ya maksudku ki tenagamu gen pulih ngono lho. Masa lagi suluk urung rampung ya kowe watuk. Kok nang kancing lae kelap-kelap maton ner kinjange ngalis. Resang mawe gendrung sabarang kadulur. Wukir moyak mayik saking tiasing balewur. Ucap kata Rito kaya mangkono Raden Gatut Kaca praptene sak tengah ing marga.
Kowe karo kota sing ngluno ae piye iki? Lah wale sabetane piye? Sabetan ki yo lho. Cemiber. Oh. Iya, iya. Ngene. Ya ya. Malah kaya helikopter. Kocap Katarita Raden Garukaca kapanggih. Satekunane satriya saking ngendi kuwi? Sang isoring bumi. Raden Antareja. Sumber lindu bumi konjeng kumalu dokuntur katuk kumokang joloti lumembak banyu kumambang ing gaduh kocolan yang nonton rojo omongan dewi-dewi ngomong ya gue tidak ngomong ngomong apa? Sapa sih? Lah sapa sih kok? Gaduh kocolan ya ya sapa-sapa kena iki. Ditane karo kanca iki golek bapake. Terus bapake sapa? Jeneng ki Antareja ki ya ngono. Ku ya golek bapake ngono lho. Padha-padha. Padha-padha. Wis. Lah aku kepethuk iki takon. Ya kowe takon, kowe sapa? Antareja, nyapon golek bapake, bapakmu sapa Werkudara ngono. Oh, ngono ya. Kowe sapa? Tambuh kelawan aku Antareja. Oh, Antareja. Yo, pancen kepara nyata. Ya wis. Ya wis tok piye? Lah dhek ora takon lho. Nek ra ya wis. Bali sapa jenengmu ngono? Bali sapa jenengmu, Gus? Jenengku Gatot. Gatot ki piye? Wong aku ngomong urung tutuk ketok pedhot tak suwek lambemu engko. Lah ya kepiye? Jenengku Gatot. Kaca. Sak perlune ana apa? Ya. Sak perlune ana apa? Aku ora duwe perlu apa-apa. Kuwi duwe ya kere. Lah jare kon goleki pakne. Aku ya duwe perlu arep goleki bapakku ngono lho. Oh, lah ngono ki gatokno. Teko kurene aku duwe perlu goleki bapakku. Loh, padha karo aku. Aku teko ana kene ya goleki bapakku sing aran Werkudara. Wis ngomong cengengesan kok kaca guyune. Gatot kaca guyune kok cempling. Kok kene iki guyu terus ancang-ancang lek arepe omong lho kok malah tok guyu. Gatot kok ora lek guyu. Ora tok guyu ta? Ora. Kuwi pas aku guyu. Werkudara kuwi bapakku. Ora iso. Iso. Ora iso. Oh, yen ngono kowe ngaku-ngaku. Werkudara kuwi babeku. Werkudara kuwi fatherku. Werkudara kuwi ayahku. Werkudara kuwi abiku. Ki jane piye to? Atane ebes ayah babe iki padha kuwi bapakku. Lah iya, padha tangan gelut. Oh, gelut, ora trima. Yen pancen kaya mengkono kowe ngaku anake Werkudara, tutuhno kasektenmu Gatotkaca. Oh, lakon sumyur wandamu ilang dasmu. Angel no arep raup. Heh? Arep raup angel. Ya bene ora iso raup. Oh ya wis. Ayo, tantangan. Thank you.
ajakmu iso kapan? Eh. Kowe iki ancang-ancang miber lho kok iso penerbangan. Jalan tek iki kok kon ngaleh. Wes, pat lo. Ikian. Weh, dadalah. Jebul kowe sekti tenan. Iso hables bumi. Eh, muga-muga kowe ra iso bali. Lo. Weh. Jedul tenan kowe. Ora iki jane lakone apa ta, Jah? Otor rejeki duwe upas. Heeh. Dadi karo kanca iki sembur. Lah poso Gatotkaca kok kon adus e. Ora cengengesan kowe. Disembur upas. Disembur upas. Wes sembrono kowe. Iki nek mulo ngengkel e. Balon. Eh, lah dalah iki. Ada a. Kowe Gatotkaca aku Antareja. Eh. Wes kowe kok gebrobios kuwi. Ayo ndang kage perang. Perang aku dadi kowe Gatotkaca. Kowe aku Antareja. Werkudara bapakku. Iki piye wose? Rebutan bapak. Oh iya. Werkudara kuwi bapakku. Ora iso ngaku-ngaku. Yen kowe melu ngaku-ngaku ateges kowe nantang karo aku. Sing tak wedeni apaku? Oh, lakon ambyar kowe. Oh, pecah sirahmu kowe. Wosok kowe. Lalesan kowe. Wih. Wes. Ndalane dulunyu. Wet. Wet ables. Ayo yen wani mabura kowe. Iki Gatotkaca hey. Tadi. Eh. Kowe aja kejak omongan. Lho, aku mabur. Ya roh kowe iso mabur. Nek kowe iki aja kejak omongan. Ora entuk omongan. Ya ora entuk. Piye? Nek dhuwur iki arepe sumbar kok arepe. Kowe iki arep ketoke upas mbok jak omongan. Cantho sawang kabeh aku. Ora entuk omongan. Ora entuk omongan. Aku mabur. Ya kowe mabur mabura. Ning kowe aja kejak omongan. Ora entuk omongan. Sumbare ora ning dhuwur. Kene wis geduki arep ngetokke upas kok. Oh ya ora entuk. Nah wis, dadi. Oh. Tutuk ne. Tutuk. Saiki wani, sesuk wani. Saiki. Tak dung-dung. Eh, kelakon weh. Ables bumi. Merdeka! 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 Eh, kowe tuman wayang kok merdeka iki karepe piye? Merdeka ngono semangat. Ya bener semangat. Tempuk Gatotkaca. Iki perang. Lah iya. Ono Gatotkaca tempuk kok iso merdeka untuk musuhe.
semangat. Semangat merdeka sih, aku lagi perang. Ngono? Oh, oh. Ables bumi. Mati dengan aku, we. Ayo. Bagit aku rasa ngilang. Akon pecah sirahmu, we. Ayo. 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 Ayo, we. Eh. Oh. Kowe kok ngalih. Aku ki ngerti yen Antarjo duwe pas. Mula aku pinter kudu pinter ndok. Kowe patuman nek nek Antarjo kok nyembur karo dalange piye? Dalange tak sembur. Koso. Deke gen mengkeret. Ora sambok sembur wis mengkeret kok. Wah, kowe ki akal men to disembur. Kowe arep nyembur sapa? Kowe kuwi lho. Lho lho lho. Takono Jolino kuwi. Ya ta, Jo? Akal men to kuwi? Hah? Kok angel disebur lho? Wong sing gawe kono. Hah? Sing gawe kono lho. Oh, sing gawe kowe ta? Aku mau sing dadi Antarjo mau aku. Pertama. Oh, Antarjone pertama kowe. Heeh, oh, karo Kancil Gatut Kaca. Kancil Gatut Kaca. Heeh. Oh. Terus mau petok aku dhek dadi Antarjo, aku dadi Gatut Kaca. Oh, dhek mau golek walesan ngono ta? Lah rumahmu. Lah ora ngerti yen sing diwales kowe. Nek kowe yo entuk walesan dalange. Itu dalange ben mungkret. Ora apa-apa ya, Ja. Ora apa-apa piye. Alah wong yo ora kramas kok. Ora kramas apa? Lah dhek ora tau kramas kok. Wis. Wis, saiki ngene wae. Iki wayange wis apik iki. Tenan. Genah. Wis. Mangkat. Mangkat. Ya sayo. Kuwi tanggapane piye? Sok. Wis pokoke mangkat, Jo. Mangkat dinane desa Desember. Yo. Desember tahun 2400. Eh, wah, ini tak mau ini. Iya. Ini jope Desember tahun 2400. Oh. Ya apa-apa saya budal sama Dewi. Kono ora. Kono di kijing kok. Ora. Ora. Timbangannya kesuai di kijing. Jope tak kirim piye. Ora pak tanon saiki kono piye. Ora, tak kirim ini gasa kono lho. Ora, sudi. Koso, 2400 ora eneng koso. Kira tak balik ini. Lalu. Kaya lho. Duduknya lho. Duduknya digawa kaya lho. Amin. Oh, tak pancal iku. Wis. Enak ta dadi Gatot Kaca? Enak aku ya bar nyemprot Gatot Kaca tanpa kembangan. Lho, kae iso sing sembur sapa? Dalange. Oh, wayang e. Nyembur dalange iki ngawur e. Ayo kono padha tetembangan. Wis, kuwi dadi yo. Oh, jamu dalang saiki. Potongan kau trepos lo tetep banget luar nebak ora? Nebak racel nebak apa lo? Selawas yang komplit lo selawas ya rusak pisan ora. Nimas ayu apa kuwi mangko iso nimas bareng sing lawas kuwi dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ati jarene wis menang katurutan sing yen mandul tak
nyawang gunung desa dadi raja apa? Kesel leren leren sih oke, okay. Tandang gawe nah iya yang gue tandang gawe ini yang penting ini leren sih nah iya ya wis kono leren kok monggo dipencekisakan wis ket mau saya ngomong siapa? Ya aku mau pangapunten wong niki niku awit nek mengkono niku mboten pati genep dadi sapa kowe iki lho ngomong kok ting telingah ra genah kok gek leren kok aja monggo monggo wis ket mau kok monggo lha iki mau ket mau aku slungguh lho Jo wis ngerti lha yo kok mbok kon pinarak meneh oh kuwi urung tau tabrak kiri kok Jo tabrak ancil lho, kancane kire opo. Kekno, ayo golek kopi sik yo. Piye? Golek kopi. Ya kan malah golek kopi kebenaran kowe, Jo. Lho, alah, alah. Lah wong sikil cedhek ngono kok arep ditekuk. Lah wangel kok. Wangel wong sikil cedhek kok kegajel kentos kok. Burimu ku lho, geger. Lah. Lah, lah. Roh lek buri geger. Iki jane yo kire. Cah iki ra direting kowe iki. Piye? Kowe iso baris apa ora? Oh, bisa no. Ngadeg. Ngadeg. Ah, baris kok ora iso padake. Syuk, syuk. Nah. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe. Lentang kanan. Lah wong iso cangkem. Ya iki ora pas. Ya maksud iki wong ya urung tekan gon. Cangkem kaki ora sing dawa iki nggo cangkem. Kok cangkem piye ta? Cangkuka gerak ora cangkemmu ora ngono. Oh ngono. Ya jali abal nono. Nono nono. Cangkru. Alah alah. Eh. Iku ya wis debien. Kowe iki yen ngabani sing penerus. Siap. Krek. Nah, ngono lho. Cangkuka krek. Gap krek. Cukit. Eh, cukit. Piye? Cukit madu sedikit. Madu sedikit. Mundur kit mundur sedikit mundur sedikit nah balik kanan krek balik kanan ini berarti ya kanan ya. Ini kene ini ta ya balik kanan sandase kire ya ngono ki maksud e ki mukae ya rono lho gah engko mbok tinggal aku tahu oh. Balik kanan ngene terus ditinggal kok ora enek wong baris kok ditinggal delik opo aku dijak baris balik kanan ditinggal kok mereka semelang kaya biyen lek ngomong dadi kene ora beda lho balik kanan sak ndase sak ndase balik kanan sak ndase grak eh balik kanan ki kok ora terus munyer balik neh sepete munyer maksudnya ki balik kanan madepe rono lho nyok nah, pas oh madepe rono nyok depe rene nah. Balik kanan balik kanan ya. Sak dase jret nah mundur kit mundur kit oke anu ra apa ora tak gawe sasi mito belas kowe wong agere cedhek ngono kuwi ngengkel kuwi monggo dipun sekecakaken oh jaya ora dadi ngopo eh dadi opo kon kowe iki dilulu kok malah trunyak. Lah kon lugu kok. Kon lugu untumu ngono iki kok. Monggo-monggo pinarak. Ayo ditata sing becik. Nggih. Tata aja. Gone ngendi? Gone kono lho, Jo. Nggih. Kono lho. Akeh dingklik. Wis kene. Jolino iki gawa putu ket mau ra dipangan-pangan. Oh, di. Kae lho. Ayo
putu itu mungkin tangannya loro kok gak putu. Tangannya loro ya. Tangannya loro kira. Oh tangannya loro gak putu. Tak kira ki gak putu ket mau kok rajin plom-plom. So. Ora aku tak tekon karo kowe kabeh. Nggih. Lah momonganmu nang endi? Loh, loh. Lah nek dit apa? Dolan. Oh nggih dolan kok. Wis gedhe kok. Dolan. Lah yen dolan kok kowe padha nang kene dhewe. Lah terus pripun? Ya kudune mbok kancani no. Wong wis kancane sik. Kok gedhe kok dikancani. Kancane. Momonganmu katone polatane suntrut bae. Nggih, anu ora usah jake enek apa sing dipenggali. Ngono. Heeh. Oh lah, lho lah niki. Kemawon patus panglipuring mana? Tak sawang pirang-pirang dino polatanmu katon suntrut. Jane sing mbok pikirke apa to, Nggir? Ombya ing kanoman niku kabeh padha alok biyung. Damar wulan kae duwe biyung ning ewondine ora duwe bapa. Kula niku bingung nggih ngrasake. Cetane bapak kula niku sinten? Saben-saben kula nyuwun pirsa biyung palupi ewon dene biyung tansah selak. Mboten kersa paring dawuh kalian kula. Damar wulan. Kang slira akeh diokeh pitakon. Nanging ojo takon babakan siji kuwi yong kene. Sebabipun menapa? Wis to saiki ngene wae. Pun ibu yo ibumu. Ramamu yo aku. Mboten wonten, Yung. Pungkasanipun Rama menika rak wonten aranipun. Ewon dene Biyung kok ngendika kados ngene. Biyung, menapa panjenengan mboten welas kalian kula? Monggo kula atur medhar sabda paring dawuh sinten estunipun sudharma kula Damar Wulan kurangane op ini kekurangane apa pun ibu kuwi mau anggone gegulang anggone peparing apa wae marang keng slira kena kowe nyuwun apa wae babakan siji kuwi ibu supaya nerangake apa pitakonmu kuwi yo nggih monggo kula aturi mirsani kula menika sinten kula menika putra panjenengan menawi saestu biyung menika tresna kaliyan ingkang putra ewon dene ingkang putra mungutah nyuwun ngertos sudarma kula menika sinten dene panjenengan boten paring dawuh kaliyan kula pirang boten ngrasake panelangsaning batas kula biyung aku ngerti apa meneh kowe luweh lara atiku yen keng slira kuwi mau pitakon sing kaya ngono kuwi Bopo Monggo Bopo Palupi Kulo Bopo Lungguh Ono podo sejati ini Podo tetangisan Palupi kue-kue lak wis tani rino wengi pos akhiring diwoso apa to jalo apa ngersake Palupi
menawi damar wulan menika nyuwun pangagem ingkang sae. Kula saged ngudaneni Bapak nanging kok nanging piyambakipun ingkang dipun tangletaken Bapakipun. Sapa? Ramanipun dados kula boten saged mangsuli. Ngono wae. Pitakenipun damar wulan Bapak. Leres Eyang Sentanu Murti. Mbok menawa ing dina iki pinuka wiwaraning penggalihmu. Wayah. Mung ngene. Sak temene ramamu kuwi uga ana nanging ora ana. Kenging menapa panjenengan nggo ngaten? Jalaran ngendika ngono ramamu kuwi ing dina iki ya mecahi wektu ngitung dumawaing kodrat sing ing mengkone kanugrahan sing kanggo ngangkat marang kula warga ngitung wektu mecahi wektu nunggu dawaing kodrat ger ramamu kuwi dudu wong sak-sake piyayi luhur piyayi gong sing bisa nentremke negara sing bisa nentremke negara ing kamangka wis sawetara nggone pasrah marang bapa yen to kudu ngayati lan kudu ngamati marang wayaku sing bagus kaya damar wulan. Menawi mekaten kula tasih saged pinanggih kalian sedharma kula ya. Yen perkara ketemu kuwi mengko petunge tiba mburi nggir ngene. Ramamu ki sing asmane Maudara. Maudara sing ngasta ana negara Majapahit kuwi kalungguhane patih. Patih. Mula ngene kula wayah ingsun. Kene. Parupi kudune ya ngelingke. Aning damar wulan. Yen to dina iki kudu nglilake putramu uwal saka mban-banamu gendhuk. Kados pun dianggen sak kula saged ngwali kalian pun damar wulan Bapak. Kuramaido nggon kados namu karo putra. Menawi kula dulu dumateng damar wulan Bapak. Sahib karo Raman. Kula tansah kelingan kalian. Kang Mas Batih mau dara Bapak. Yang Sentanu Murti. Wayah ulun. Pungkasan ing tembung kemawon estunipun damar wulan selak kepingin pinanggih kalian Rama Maudara menika serananipun kados pundi yang setan nih yang ora kabutan babakan kuwi nalika semono ramamu ngendika pusaka sing diasta eyang iki agemaning ramamu Maudara iki wujud duwung kang adapur pamengkang jagat ger mbok menawa ing mengko bisa ngangkat derajatmu saranane saranane iki kok agem lan kowe aja kulino ning gunung neng Praja Suwiteng Narpati Suwita wonten Majapahit nanging wekasing bapa aja pegat teteki ger apa ora kok sangune iki tampan ana gendhok sangono putramu os penggat aja nganti malang tumoleh sumujuk kok ana ing kepatihan Majapahit. Damar wulan. Suwargan ning putra menika gumantung saking kersanipun ibu
ngandung salamripun sang sasis putri. Kula nyuwun pangestu. Kaya banyak milih pangestuku ge. Sing hati-hati. Yung. Pareng yung pamit.